Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Alhamdulillah dalam menikah kula dinten sedaya sareng-sareng ngaos tasih wonten ing dinten tasyrik. Mugi-mugi kula dinten sedaya pikantuk keutamaan ganjaran wonten ing dinten tasyrik menika. Ingkang salah jengipun panjenengan sedaya ingkang kala wingi teng pundi mawon sampun saged nderek nindakaken sunnah ibadah kurban. Mugi-mugi ditampi dening Gusti Allah anggenipun jenengan kurban dadosaken lantaran menapa ingkang dados sejo panjenengan dijabahi kali Gusti Allah. Antas sedaya kekiranganipun kula ing ngladeni jenengan nyuwun pangapunten. Kersa nggih? Nggih. Oke, mbok menawi wonten ingkang kurang halal nggih, kula suwun halalipun wonten. Ingkang mesti kula njenengan sedaya kali napa ngaso nek kula tapi kita sedaya sareng-sareng imut-imut dugi dinten iki alhamdulillah tasik diparingi kesempatan wonten ing dunya ning kula njenengan sedaya supados wonten ing dunya menika mboten patiya sepaneng. Kula njenengan sedaya kedah paham bilih Gusti Allah menika rumiyin nalikanipun badhe ngandhapaken Nabiullah Adam alaihissalam menika dipun ngendikaaken wa yurwa dipun riwayataken annallaha ta'ala bilih Gusti Allah ta'ala auha ila Adam paring wahyu datang Nabiullah Adam alaihissalam lama arada an yuhbituhu ilal ard semangsane Gusti Allah badhe ngandhapaken Nabi Adam datang bumi. Dados saderenge dipun turunaken wonten ing bumi Nabiullah Adam alaihissalam niku pun dingendikani kali Gusti Allah men boten susah nemen-nemen. Terus pun di pepelingipun Gusti Allah ya Adam ini munziluka wahai Nabiullah Adam alaihissalam ini munziluka ingsun Gusti Allah bakal nurunakan siro nganggon ke siro anta wa dzurriyyataka siro sak keturunanmu kabeh daron onang panggonan mabniyatan kang den bangun ala arba'ati kuwa'id ingkang dipun bangun wonten ing inggilipun sekawan napa nggih pondasi cakar ayam bumi niku pokoke wonten sekawan ingkang kula kedah kula njenengan pahami saking kehidupan dunia niku wonten sekawan amal ula ingkang sepisan fa inni aqta'u ma tasilun pertama kelire donya niku Gusti Allah pun ngersakaken fa inni aqta'u ma tasilun ingsun Gusti Allah bakal megot apa sing sira sambung. Tegasipun tas pundi napa mawon perkawis ingkang kula njenengan sampun nate kepanggih niku suatu saat mesti bakal bisa napa mawon sakniki utawa riyen kula dinasdaya tasik kepanggih kali tiyang sepah
akhiripun kedah pisah. Kepanggih kalih garwa, purun boten purun suatu saat kedah moso arep urip terus nang dunia dhewean. Kepanggih kalih putra, suatu saat nggih mesti pisah. Niku pun dados rumuse dunia. Nah, dados berhubung kula jenengan teng pun kadung teng dunia, niku kedah siap kalih sing namine perpisahan. Nek ketemu tah siap kabeh. Sinten ingkang boten seneng ketemu, tapi pisahe niku. Pramila napa? Riyin kula jenengan pun nate kepanggih kalih masa kecil. Nyatane ya pisah. Ganti masa dewasa. Dewasane nggih pisah. Saniki nggarek tuwa. Muga-muga ora kesusu pisah ngoten. Ngoten niku. Kula njenengan sedaya riyen kepanggih kalih sing disenengi. Saniki nggih pisah. Biyen niku sego pera niku enake luar biasa. Saniki kepaksa kudu rada arep pisah niki. Mergane nek keperan iki yo wenang-wenang ora mlebu mangke. Riyen kula njenengan kepanggih kalih untu sing woto. Ya gelem ra gelem napa pisah. Biyen ketemu karo rambut ireng, akhire nggih bisa nganti kepanggih kali kanca diguyoni sira ki mentes ngiyup nangis sampe jambu kok piye nggih mergane rambuté pun kathah putih ngoten niku nggih niku dunia niku memang seperti itu sedaya jenengan kangel-kangelan damel dalem iki pasti jenengan badhe berpisah. Jenengan ngempalaken bondo sedelok lek ketemu kalih jenengan. Bar niku njuk. Ngoten niku. Men kula jenengan mboten kaget. Niku ingkang wujud sae wujud normal. Nggih wonten ingkang wujud awon. Donya niku pancen ing sini sebagian onten sing nyambung seduluran, onten sing medot seduluran. Jenengan mboten usah heran pancen donya ing sine kados niku. Ana sing nyambung, ana sing medot. Nah, mugi-mugi kula dan sedaya termasuk sing nyambung, ampun sing medot kan ngoten. Lah sing jenengane nyambung silaturahim sing ganjarane dijanjekke niku sakjane nggih abot nek cara nafsu. Mergane napa? Ingkang dipunwastani silaturahim niku silatuman koto nyambung seduluran maring wong sing medhot seduluran kali jenengan. Abot boten. Biasane wong niku nek genah-genah ora kono sengit, wae nyong ora salah kono sengit, wae nek kudu disengiti nyong ahline. Kono sengit kene siap, ngoten. Biasane. Ngoten, ketemu kono ora gelem takon beneran. Kan ngoten biasane. Ngoten mereka napa-napa mboten ngabari jenengan beneran aku yo ora kondangan. Padahal nek niki nyonto Kanjeng Nabi mawon nggih. Kanjeng Nabi kalih napa nggih? Tiang sing boten purun aweh kalih Kanjeng Nabi mergo sengit justru Kanjeng Nabi kersa maringi. Wong sing sengit karo Kanjeng Nabi ya lara ditiliki ndak selak mati ngoten. Ngoten. Nah, bahasa Jawa ini sing waras. Ngoten. Men kepena kan ngoten niku. Ya kan sedaya namine belajar. Ngoten. Terus nek kepengen sekeco dunia niki nderek Kanjeng Nabi mawon. Ampun san dereke wong sing didereke sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngatut ke wong waru sak ra karu-karuan ngoten. Namule jaman saniki akeh wong sing senes ahline tapi ngomongke perkara sing dudu bagiane ora karu-karuan menawa iki. Pun nomor kali
Wa amma thaniyah fa inna fa inni afraqu ma tajma'un. Sing nomor loro, bumi iku dilandasi nganggo ingsun Gusti Allah bakal misahake apa sing sira kumpulke. Napa mawon ingkang kula njenengan kempalaken suatu saat mesti pisah. Contone jenengan panen, jenengan gajian, ditampi artane bar niku teng pundi? Lunga dhewek-dhewek kan nggih. Nah, pisah padahal sik durung suwe. Ngaten. Niku pun rumuse. Dados pun kula njenengan sedaya yang mukmin niku teng dunya mboten didhawuhi numpuk bondo. Nek umpamane ketumpuk ya alhamdulillah. Ning kedah ngertos nggih. Siap lemekul berarti. Ngaten. Siap lemekul. Ngapunten nggih. Kula tak jujur tapi ra kena tersinggung. Biasane niku watake manungsa anggere sik ra duwe niku kepengin leres kan nggih niku pun ketriyen riyen niku nalikane jamane Nabiullah Musa alaihi salam wong-wong niku tiyang mukmin niku werna kalih wonten sing imane pun jejeg wonten sing kadang-kadang kenang angin niku rada doyong. Nah sing-sing rada doyong-doyong wonten niki weruh sugih karo niku kepengin kabeh. Ben ande-ande seandainya aku sugih kaya nah sing wong mukmin alah sugih yo kae yo ora digawa mati. Ngesuk bali nang akhirat sing go sang yo ngamali dhewe-dhewe. Wonten nek wong mukmin mesti bayangke lah percuma nang dunia pirang-pirang iso nang akhirat rano sangune anjar kepiye nang akhirat kan ngoten. Ah niku nggih sing jejeg-jejeg ngoten niku sing kenceng-kenceng nggih santai mawon arep karo sugih arep napa santai mawon. Tapi sing sik kadang sik doyong-doyong ya rada kepengin hanya seandainya. Ngoten. Biasane watoke manungsa nek isih ra duwe niku kepengin awe kepengin sedekah kepengin zakat bayangke. Biasane nek wis duwe sing ngendika senes kula. Niku jenengan. Nggih, wonten sing iman-iman, wonten sing rodok perhitungan. Bedane napa kowe? Sami mawon. Nggih. Kula wene heran. Kula saestu kula boten sakit kalih sing wong tiyang sing sugih teng mriki niku beda karo sing dibahas iki. Nah sing teng mriki leman-leman sami. Kula niku wene penasaran, wonten satu pembahasan. Ngendikane ahli tasawuf niku endikane nek wong sugih niku luwih kendil maksiate kula tak pikir-pikir kayane wong sugih apik-apik nang kemire lho ngaten niku kula pikire. Ternyata wujude beda. Contone ngene niku wau. Perhitungan. Dadi nek jenengan sugih kok ora perhitungan berarti wong sugih sing hebat niki. Wong sugih sing longkon niki. Biyen niku karo niku sugih luar biasa. Kunci gudange waune didamel saking wesi. Resa wesi nggih. Niku digawa wong papat niku kuabotan. Kuatah sangat kuncine gudange saking kathahe jabi mbayangke. Nek umpamane jenengan kagungan gudang sak gedene masjid niki butuh kunci pinten? Siji kan cukup kan nggih. Loro paling banter. Ngoten. Kan paling banter ngoten niku, semonten niki isi mas kabeh umpamane. Ha niku ku nggawa kuncine wae nganti kaboten. Terus napa? Bar niku karena semakin berat kuncine diganti saking kayu sing rada entek. Kuncine saka kayu digawa wong pirang-pirang wong 10 ya tetep kaboten. Berarti bandane tambah kathah. Niki teknologi kanggene sing mampu berpikir. Kunci digawe saka kayu. Nek kula mboten ajeng mikir ngene iku. Mboten. Ngene iki masukan, mbok ana sing kepengin mikir, mungkin satu saat jadi produk lah, mboten masalah. Kayane iso didol niki. Niki.
Niki senes kunci kata selawang cuma biar nanggi kacang atau niku senes. Salaman. pun. Basan ngangge kayu pun kabotan diganti kuncinya ngangge kulit. Jajal. Kulit kunci kok digawe saka kulit sapi atau kulit unta. Ah niki lebih ringan. Dadi teknologi ini pun maju riyen niku. Kulit iso didadekke kunci. Kula mau dereng nate menangi kunci niku saking kulit. Ayo boleh nggih kunci kan bingung. Tapi gini kula korun cerdas karo niku. Winter. Niku mawon digawa wong 10 jek kaboten. Berarti bandane tambah kathah. Ampun salah, nggih, ampun salah. Korun niku tak kenalke kali jenengan. Korun niku tasik keponakane Nabi Musa alaihi salam. Hebat boten ese sedulure Nabi. Pun ngoten napa kala semanten wong sing paling pinter setelah Nabi Musa lan Nabi Harun alaihi wassalam niku Korun. Dadi Korun niku sing wong bodho, wong sing pinter alim temenanan. Yo intelektuale pinter nggih napa agamane nggih pinter. Bahkan di antara semanten kathahe Bani Israel, Korun niku termasuk sing wacane paling sae. Bukan kaleng-kaleng Korun iki. Mboten niku di antara semanten kathahe niku Korun niku suarane sing paling sae. Wilang kula pas mboten sae dadi ora mirip Korun iki. Nggih. Wis wonge pinter, gagah, sogeh. Napa meneh iki? Suarane api, wacane api kurang kepriwe? Kursi siji kurangi ngeyel. Mboten ling ngeyel kliwat. Kekurangane niku dengan ngeyel niku. Nah, si Korun niki waune taat, waune mbasan dikai ilmu kali Nabi Musa alaihi salam. Nah, niki kula dereng saged ngajari jenengan. Korun niku saged mengolah sing jenenge timah, preso timah nggih. Timah niku iso dadi perak lho, tapi kula mboten ngerti carane. Rumus kimia-kimiane dari kepanggi. Soale kula mriyen mboten apal. Biyen mboten apal sakniki kelalen. Nggih. Lah kula kesuwen sekolah belajar kimia kok bijine 6 wae lah serasa dapal ke sisane. Lalen. Alah, pun ingin ngapalke berat. Riyen nggih. Dari ngertos soalnya, dari ngertos sarane. Terus napa tembaga, perisa tembaga mboten jenengan. Korun niku saged mengolah tembaga niku dadi emas. Lah niku kula nggih dereng saged ngene iki. Nek jenengan saged, ah monggo. Mboten. Hebat. Korun niku wis wonge pinter, agamane bagus, pinter, suarane apik, dulure Nabi Musa maneh. Mboten sayange mbahasan wis soki saya suwi saya mecicil. Pertama le mecicil niku senengane pamer bondo. Mboten niku pun watake wong sugi nggih. Kula mboten nacat jenengan nggih. Mboten saestu kurang emotaken mboten. Nek kula pitados jenengan niate mboten pamer, niate ngetokke nikmate Gusti Allah. Beda nggih, beda. Gusti Allah niku seneng nek maringi nikmat yo diketarake nikmate. Paham mboten? Jenengan diberi paringi nikmat kali Gusti Allah diketarake nikmate niku Gusti Allah seneng. Dadi ampun dipadake antarane wong pamer kali mensyukuri nikmat. Dadi ana wong sugih tuku klambi napa sae niku ana werna loro, ana sing pamer, ana sing mergo ngetok kenikmate Gusti Allah. Dadi cukup salah ketika wong diparingi rezeki karo Gusti Allah ben dino mangane karo kerupuk wae. Wal ngirite wong niku salah niku Gusti Allah ora seneng mau diparingi nikmat malah kantem pikir nang donya ngoten. Wong dino dikene nikmat mbok dinikmati ngono. Melas dadi wasang donya ora enak mati rung karuan. Nanten, napa nanten? Oh, nanten dia sing nanten niku. Mergo saking kelingan susah biyen niku. Ya, tapi.
Pun bahasan pun nopo pamer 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 suwe-suwe nopo koran yo gak seru pisan suwe-suwe ini. Wong karang wong sugi kala semanten niki di setiap zaman. Saking sugi koran sampai boleh dikatakan pejabat negara niku meh bendina niku sowan anggone koran pan koran perintah napa ya wonten niku. Menawa-nawa undang-undangnya niku undang-undangnya koran. Kula cerita koran nggih senesane sih. Ngoten. Pun basan saya nemen suatu saat Nabiullah Musa alaihi salam Nabi dawuh saking Gusti Allah supados napa ditegakke dhateng umate kewajiban masalah zakat. Saestu wong karang nabi rasul didhawuhi Gusti Allah ya mangkat korun diparani. Langsung ditinggikane wae korun tak kandhani aku nampa wahyu saka Gusti Allah, Gusti Allah dawuh supaya ne zakat. Nggih, derek mawon Nabi Musa halus banget rasane. Ngoten. Kinten-kinten kewajibane sami kali jaman sakniki lah. Berarti angger napa? Emas berarti 1/40 lah kira langkunge ngoten niku. Angger wedhus angger 40 ya wedhus zakate wedhus 1 ngoten niku. Dadi karo niku ora kursa ge emas perak tapi nggih sak kewane barang. Lah basan pun Nabi Musa alaihi salam mungkur koron mikir-mikir. Lah iya, aku ngumpulke angel-angel dhuwit sakmene akeh kok dilong 1/40 e. Akhire dinego. Nggih, sowan Nabi Musa alaihi salam matur, wahai Nabi Musa alaihi salam, nyuwun ngapunten, nek nego saged mboten masalah zakat. Lah karepmu piye? Nggih, ampun 1/40 to. Bagaimana nek kalau 1/1000 mawon, mboten? Ngenyangi kakein kur, sepersewi gerakar belas ini. Nah, niatnya apa? Bondone 100 juta berarti apa zakatnya 1000 mecicil ini. Soalnya pertimbangannya gini ikulan jenengan duit-duit sedikit alah kur sakmene harus dipaksa wae lah kan ngoten. Jajal nek duit jenengan 1 triliun pripun. Ya kan bayangke kan sing api-api aja sing susah. 1 triliun 1/40 pripun kan mak deal, ngerti? Umpama nih, ngaten. Tapi karang iku wow, koron pekar, pikir waduh yo, iki ora masuk iki. Akhirnya dinego ngaten iki. Semantun iki masalah wedhus barang dinego. Ge ampun kawan dosa to Nabi Musa. Bagaimana kalau per 100 atau per 1000 nggir 1000 kula zakate setunggal pun, ngoten niku. Nih Nabi Musa alaihi salam endel mawon. Karo cara kulot yang kemiri karo batin padu nira karep kan ngoten. Nah tangu akhirnya ditimbang-timbang akhirnya maju mundur rasidho si koron ini malah kesuh kali Nabi Musa alaihi salam kesuh akhirnya koron gawe fitnah. Nah, wong Bani Israel dikumpul ke wahai Bani Israel aku tak takon karo sira seprono sprene sira kabeh kita semua kan manut karo Nabi Musa to nggih. Lah iki Nabi Musa iku perintah supaya ne zakat. Menurutku Nabi Musa perintah zakat iku padune kepengin bondo ngoten. Aku ra trimo ngoten niku. Akhire wong karo wong bodho ya melu wae nggih sami jenenge ra trimo aku lho nggih ra trimo ngoten niku. Karang wong bodho niku kadang ora genah ya melu wae. Jadi harap maklum nek ana wong ngoten niku. Ora ngerti dong cengkloke melu wae ketara berarti niki sama dengan wong. Akhire napa wis ngene wae. Menawa dhe masalah cepat selesai, gawe apa kok tak rencanake sesuatu. Tolong undangke kalau semanten niku teng Bani Israel niku penonton sing jenenge sing PSK niku penonton. Nggih, undangke kae wanita panggilan sing paling ayu nang kene. Kon rene ana gawean. Akhire temenan dipanggil. Dipanggil duki mriku. Ngene yu. Nek sampean tak kae gawean, kono sira njaluk upah sepiro ora masalah. Tugasmu kok sederhana, sesuk wayahe tak kumpulke tak kon teko nang alun-alun, sira kur syarat ngomong
bahwa sira wis zina maring Nabi Musa alaihi salam. Kur ngomong kuwi tok, upahmu sak jalukmu apa? Jaluk alpat tak tukokke. Umpama rono piye? Nggih, jaluk upah pira wis garek ngarani wis beres. Sing penting tugasmu ngomong nek sira wis zina karo Nabi Musa alaihi salam. Nggih, siap. Siapa takut kan ngoten? Kapan mana harap soge kan ngoten? Temenan. Akhire bar niku koron sowan Nabi Musa alaihi salam. Matur rencana ngempalke tiang-tiang. Oh ya wis. Langin jange tiang pun sami kempal. Koron matur dhateng Nabi Musa alaihi salam. Wahai Nabi Musa, tiang-tiang sami-sami kempal nenggo rawuh jenengan. Monggo jenengan paring pengendikan. Saya sing Nabi Musa medal munggah ngendikane wong-wong. Wahai Bani Israel kabeh, sira kabeh do sing manut karo Gusti Allah. Sapa wae saka sira kabeh sing nyolong maka tak tugel tangane. Ngoten, sing zina nek urung dibojo dicambuk ping 100, nek wis dibojo dirajam nganti tekan mati. Koron nunggone temu karo manduk-manduk. Bar niku koron takon nun sewu Nabi Musa, kula tak nyuwun pirsa. Napa ingkang dingendikake jenengan niku leres kados mekaten. Nah, umpami sing nglampahi ngoten niku jenengan napa niku nggih kedah ditegakke hukum niku. Ha iya, senajan sing nglakone iku kok umpamane aku nyolong ya aku kudu ditugel tangane. Umpamane aku zina ya aku kudu dirajam. Nah, mesem karon. Akhire ngundang tiyang setri niku wau wingi sing dibayar niku. Temenan mau tok teko munggah. Nah niki onten bukti enggal wahai Nabi Musa. Niki kersane tiyang setri niki sing sanjang. Piyambake niku sanjange niku pun zina kalih jenengan. Akhire ditakoni kalih Nabi Musa, "Yu, sira ngomong sing jujur. Apa bener sing diomongke wong-wong nang kene iki nek aku zina karo sira?" Wong karang sing dawuh Nabi Musa alaihi salam sak bodol-bodole wong niku ya tetep kepengin tobat. Nah, di saat niku wong wedok niki sing biasane uripe mbobler ora karo-karuan kok oleh pitutuh saking ngarsane Gusti Allah, malah duweni tekad padha-padha urip, padha-padha mati, mending aku sak wen-wen le dosa saiki kapan maneh mangsane aku tobat maring Gusti Allah. Aku tak mbelani nabi ne Gusti Allah. Ngoten. Akhire napa wong wedok niki matur, "Wahai Nabi Musa alaihi salam, nyuwun ngapunten, sakjane sing dingendikake tiang-tiang niku lepat. Kula niku teng mriki mung dikengken kalih Korun badhe dupahi sepinten kula njaluke supados gawe fitnah dhateng jenengan. Mireng ngoten niku nek jenengan nang ngarep wong pirang-pirang sementara jenengan kuwasa difitnah ngoten niku dan wonge sing dikon fitnah niku aku dhewe kira-kira arep dikapakke Korun." Nek cara wong kemirikan langsung Korun kan ditempilingi teng mriku. Boten kalih Nabi Musa alaihi salam. Beliau nangis, sujud dhateng Gusti Allah. Nangis. Boten duka, boten apa, nangis beliau niku. Jados pun dimatur kalih Gusti Allah, "Ya Allah, nek kula niku pancen utusan jenengan, nggih pun kula nyuwun pangapunten kalih jenengan nek badhe duka kalih kula mon ampun kalih tiyang-tiyang niku." Niku Nabi Musa alaihi salam. Akhirnya Gusti Allah ngendika, "Ya wis Nabi Musa, dina iki saiki bumi tak pasrahke nang sliramu. Kono arep mbok perintah apa wae sak karepmu." Oh nggih. Ngaten. Akhire Nabi Musa alaihi salam jumeneng ngendika, "Wahai Bani Israel, sapa wae sing melu rombonganku nyingkir saka kene. Sing melu rombongane Korun tetep nang panggonane. Nggih sing imane jejeg ya nyingkir. Tapi sing imane mboten jejeg, nggih mboten saged menyat. Mboten saged kesah saking mriku. Mboten saged menyat sama sekali." Akhire di antara tiyang semonten kathah ewan menungso, tersisa dua orang setiane Korun. Dadi Korun niku pendereke sing setia niku namung kalih. Napa sing jenengan pahami saking crita niki? Bahwa tiyang
Na'udzubillah. Teng dunya niki nek gur masalah bondo niku jarang-jarang sing setia. Paham mboten? Rata-rata tiang nyedek kalih tiang suki niku ada maunya. Paham mboten? Mboten. Makane men kula njenengan tetep bahagia paham. Tapi rasa suudzon kalih tiang, mboten. Won. Barang wonten niku akhire Nabi Musa alaihi salam nimbali bumi, wahai bumi wis ku amblesno Korun. Saestu Korun ambles sak pendereke kalih niku, sak kemiren. Dingentikane malah dimbleske meneh, nggih, ambles sak dengkul. Dimbleske meneh sak udel terus nganti sak gulu. Wonten niku ngantek Korun sambat-sambat entek tangise Nabi Musa pun mboten kersa oleh malih. Dimbleske meneh ambles sak wonge. Lan niku Korun mboten pecah. Posisine dereng pecah. Terus saben dinten mulai saat niku Korun ambles teng jero lemah niku sedalam sak dedeke piyambake. Tinggi menungso inggile kalau semanten kirang langkung gangsal meteran lah. Dadi saben dina ambles mboten niku mangkele pol tekan bumi sing isor dhewek ngger kiamat. Angger Korun tekan dasari bumi saat niku malaikat Israfil alaihi salam damu terompete mangsane kiamat senes tahun baru ya. Pon dadi Korun niku yo ampuh ora mati-mati ambles terus tapi teng jero lemah jenengan sagu teng jero lemah ora mati-mati lho badannya bi diwiruki lagi seterek ngono sakara-kara. Mati kan nggih. Niku lahiriah, nyatane Korun ora mati niku. Ngenjang le pecah dinten kiamat. Dadi wong umure do niku werna loro, ana wong mukmin, ana wong kafir. Contone iblis niku ya ora mati-mati. Dajjal niku ya umure panjang ora mati-mati. Ngenjang le mati angger dina kiamat. Dan nggih semanten ugi tiyang saleh ingkang mboten sida-sida nggih wonten contone Nabi Khidir alaihi salam, Nabi Isa alaihi salam, Nabi Ilyas alaihi salam niku panjang umur tiyang sae. Nah, intine nek weruh wong ampuh rasa gumun. Ditingali mawon sesuai mboten kalih syaringate Gusti Allah. Dan on. Tadi rasa gumunan. Mbok cara napa ana wong dongane mandi wong ngampus segala macam tapi kok ora napa lelakone niku mboten pas kali saringat. Pun niku senes bagian niku lan jenengan. Jalan paling selamat niku ngangge saringate Gusti Allah, tuntunane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mboten wonten sanes niku sing paling sae. Nah, niku sekilas cerita-cerita masalah Korun. Ben kula njenengan ora ketiru karo kelakuane Korun. Salah setunggale terbukti njenengan pun belajar kurban. Adapun sing dereng, insya Allah pun pikantuk ganjarane. Mulakno riyin Kanjeng Nabi kan le ngersake napa le napa nyembelih niku hadihi min Muhammadin wa min ummati wa min ali Muhammadin wa min ummati Muhammadin. Niku ora ateges napa wedhus siji nggo wong sak RT. Tetep atas namane Kanjeng Nabi ning ganjarane dikersake nggih sedaya keluargane termasuk sedaya umat e Kanjeng Nabi. Yo salah, aku lak salah memahami hadis. Salah mahmi hati sing ngetokke fatwa maneh wae ngrusak-rusake tatanan wonten iki. Nah, mulakno napa sejak saat niku on kok umpamane teng sasi besar umat Kanjeng Nabi niku ana sing dereng saged kurban pikantuk ganjarane saking niku wau. Paham mboten? Gratisan saking dongane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi wonge rung lair wis disuwunke ganjarane jajal. Nah, umat Kanjeng Nabi kan sing dereng lair kan kata termasuk kula jenengan. Saat Kanjeng Nabi ndonga niku kula jenengan dereng digawe lho. Boro-boro digawe direncanake urung.
niku ngaten. Mohon terasakan. Nomor tiga, wa amma salisa fa inni akhrabu madubnun. Gusti Allah nganti ko termasuk landasan itu sing nomor telu, yaiku ingsun ngersakake bakal ngrubuhake madubnun apa wae sing sira bangun. Napa mawon ingkang kula njenengan bangun niku badhe dirobohke kalih Gusti Allah. Bangunane tiang-tiang riyen, tersisa namung pinten liyane dirobohke kalih Gusti Allah. Padahal peradaban niku pun wonten kejawane Nabi Adam alaihis salam. Sing dikletakke teng Jawa niku riyen adike Nabiullah Syiz alaihis salam. Adik Nabi Syith niku sing dilikletake teng Jawa ngoten niku nggih. Lajeng napa mawon lah, napa mawon kemegahan kerajaan biyen-biyen niku teng mriki teng pundi mawon nggih ilang rubuh sebagian pun dados kersane Gusti Allah. Napa oleh omahe wong jaman sak niki gek wingi dibangun wis dirubuhke. Nangge, sing bangun wong tuane kangelan diriwayi nganti utang-utang barang. Wonten niku tekanane ditinggal lunga kabeh. Akhire omahe pripun? Ambruk karepe dhewek. Nggih mboten. Nah, niku conto padahal niku dereng dangu. Niku contone. Napa male sing dikersai kali Gusti Allah nggih bantuan alam. Kurukan lemah ora kur ambruk rata karo lemahe. Mana kalau semantan teng Palu Sulawesi malah ambles sak tower-towere barang. Mohon teng pundi kenang tsunami rata karo lemah dirobohke kalih Gusti Allah. Bar niku dibangun mangke ngenjang dirobohke malih. Mboten usah gumun, nikulah dunia. Warabi'ah ingkang kaping sekawan landasane bumi umi tumatalidun. Gusti Allah ngersakake ingsun bakal mateni sapa wae sing sira lairke. Siapapun sing pun lair saking kula jenengan, suatu saat mesti bakal pecah. Mbuh pecah isih cilik, isih enom utawa wis tuwa. Suatu saat tetap mati. Ngaten. Sebab biasane wong tuwa niku harapane duwe anak lahir jebrol, urip terus ora mati-mati. Niku biasane ning kula jenenge kita paham bahwa manungsa niku ana jatah umure. Napa mawon sing pun lahir suatu saat niku mesti bakal mati termasuk kula jenengan sedaya. Ning padha-padha mati muga-muga diparingi ilmu napa umur sing manfaat, panjang umur sing ising ibadah dhateng Gusti Allah. Ngoten. Nek nyuwune ya panjang umur ngoten niku ampun yo. Alah kula sak paringi nyun cendhek nggih purun ampun ku ndak ketun. Ndak kaken duduk karo rondo teng dunya niki. Mengke nduk kemiri jalane senes jalan napa jalan si rondo male. Ngoten. Nek kaken duduk ya dalan jalan duren. Nggih duduk keren apa duduk napa mboten ngertos kula. Ini ku ngaten niku, nggih, cepalang nek nyuwun sing sampurna, nyuwun paringi panjang umur sing manfaat barokah, ngoten. Rezeki sing kathah halal jembar berkah, tur yo panjang umure ngoten. Sebab niki akhir tongsum. Wong niku le ndonga kelalen. Ndonga paringi rezeki sing akeh halal jembar berkah, dijabahi kalih Gusti Allah ning terus mati. Ada niku. Dungane niku suge diparingi suge kali Gusti Allah mbahasan wis suge tujuh-tujuh. Ngoten. Nah, makane cepalama sing komplit. Mboten napa-napa. Gusti Allah disuwuni niku senen kok kula njenengan dijaluki bendina ya sejene blenger pisan. Nah, niku sekawan landasane dunya, pakelirane dunya landasane sekawan niku. Men kula njenengan sedaya mboten gumun. Kirang langkunge mboten niku. Nah, mugi-mugi kula njenengan sedaya termasuk golongane tiang-tiang sing ora gumunan, ora kagetan karo donya. Paringi waras selamat donya akhirat sedaya. Semanten riyin mugi-mugi manfaat kathah lan pamuntun. Al-Fatihah.